Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing murid-murid. Pripun kabare sedaya? Alhamdulillah budhe kita mriki nggih sae-sae mawon. Nah, sakniki kita belajar basa Jawa. Sadurunge kita sinau basa Jawa, monggo kita sedaya maos donga rumiyin. Ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila hadrati Syekh Hasim Asy'ari wa ila muassis ta'limiyah wa asatidina wa talamidina wa walidina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma waj'alni min 'ibadika sholihin. Amin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqdo bihil hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kala wingi kita sinau bab tentang welas asih marang kewan lan tetuwuhan. Terus bab loro yaiku tentang pengalaman sing nyenengake. Nah, saiki kita masuk bab ketelu yaiku mangsa. Apa artine mangsa? Mangsa iki artine cuaca. Ya, cuaca atau musim. Pranata mangsa. Pranata mangsa yaiku petungan utawa pamerangan mangsa manut adat Jawa. Pranata mangsa digunakake para ameng tani kanggo miwiti nandur lan digunakake dening para nelayan kanggo budal golek iwak menyang segara. Nah, pranata mangsa ini digunakan untuk para petani untuk memulai menandur padi dan juga digunakan untuk para nelayan untuk tanda bahwa mereka akan berangkat mencari ikan di laut. Pranata mangsa ing negara Indonesia iku ana loro, yaiku mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Apa mangsa rendeng iku? Mangsa rendeng iku musim udan. Yen mangsa ketiga yaiku musim kemarau atau kekeringan. Nah, kalau pranata mangsa miturut adat Jawa iku keperang dadi akeh, yaiku nomor 1 mangsa Kartika, keloro mangsa Pusa,
Ketelu mongso Manggasri. Papat mongso Citra. Kelima mongso Manggakala. Keenem mongso Naya. Pitu mongso Palguna. Wolu mongso Wisaka. Sanga mongso Jitu. Sepuluh mongso Srawana. Sewelas mongso Padrawana. Rolas mongso Padrawana pisan. Nah, gatekno andaran pranata mongso ing ngisor iki. Nomor siji mongso Kosa utawa mongso Kartika. Umure iku 41 dina. Candrane Sesotya murca ing embanan. Mongsone gegodongan podo gogrok. Kayu-kayu podo prutil. Wiwitane mongso ketiga. Nah, ini musimnya dedaunan pada jatuh. Jatuh berguguran. Daun-daun berguguran. Kayu-kayu itu berjatuhan. Kemudian ini adalah awal dari musim kemarau. Nomor loro mongso karo utawa puso. Umure telulikur dino. Condrone bantala rengko. Mongsone lemah-lemah nelo utawa bentet. Sajrone mongso ketigo. Nah, mongso ini ada berada pada musim kemarau. Tanah-tanah itu padat. Padat karena kekeringan ya. Nggak pernah kesiram hujan. Jadi padat. Nomor telu mongso katelu utawa Manggasri. Umure patlikur dino. Condrone suto manut ing bapak. Mongsone wit lunglungan nurut lanjaran. Wekasane mongso ketigo. Lah mongso katelu iki itu akhir dari musim kemarau. Nomor papat mongso kapat utawa Citra. Umure selawe dino. Condrone waspa kumembeng jroning kalbu. Mongsone sumber pepet wiwit ana udan nanging durung akeh. Sawehening wit-witan padha semi, woh randu padha garing, kapuke mabul. Palawija padha tuwa, manuk glatik nebo ing tegalan. Nah, ini pada musim ini mulai ada hujan tapi belum hujan yang lebat belum. Terus pepohonan itu udah semi, udah mulai tumbuh. Kemudian pohon kapuk, tahu kan ya pohon kapuk? Nah, itu kapuknya udah bertebangan. Terus mongso kelima yaiku Manggakala, umure 27 dino. Candrane pancuran mas sumawur ing jagat. Mongsone akeh udan, akeh laron metu saka lenge, tukule jamur teri, lempuyeng serta kunci metu bunge, manuk Sri Gunting utawa Jatitot padha muni sadurunge srengenge mlethek. Nah, iki mongsone akeh udan. Hujan sudah lebat, kemudian banyak laron, tahu kan kalian laron? Biasanya kalau musim hujan banyak laron keluar. Nah, kemudian ada burung Sri Gunting atau Jatitot itu mereka bersiul atau bunyi sebelum matahari keluar. Kayak gitu. 6. Mongso Naya umure 43 dina. Candrane rasa mulya kasucian. Mongsone woh-wohan nedeng mateng. Wancine nyebar wine ungsum udan deres lan embun upas. Lah ini musimnya hujan deras. Nomor pitu mongso kapitu utawa Palguna umure 43 dina. Candrane wisa kentir ing maruta. Mongsone akeh lelara wancine ndaut lan nandur pari. Nah, pada musim ini banyak sekali penyakit. Dan juga waktunya bagi petani untuk menanam padi. 8 yaiku mongso Wisaka umure 26 dina. Candrane anjrah jroning kayun. Mongsone kucing gandhik utawa kawin. Usum banjir gelagah podo kembang. Pada musim ini banyak sekali kucing-kucing kawin. Kemudian juga banyak sekali banjir. Banjir ada di mana-mana.
Terus lanjut. Nomor songo yaiku mangsa jitu umure selawe dino, candrone wedaring wacana mulya, mangsane gangsir ngentir lan gareng pungmuni, banjir wekasan kembang gelagah rentak. Nah, pada musim ini banjir sudah mulai surut. Sudah hampir selesai. 10 mangsa srawana umure 24 dino, candrone gedhong minep jroning kalbu, mangsane kewan padha meteng wiwit panen genjah. Nah, kalau tadi ada kan musimnya kucing kawin, nah saiki mangsane kewan padha meteng. 11 mangsa desta utawa padrawana umure 23 dino, candrone sesatya sinara wedi, mangsane manuk padha ngloloh anake, wanci panen genjah, woh randu padha meletek sigar. 12 sing terakhir yaiku mangsa sada padrawana umure 41 dina, candrone tirtosah saking sasana, mangsane mbediding utawa adem banget, wancine nandur kedele, jarak kapas lan wiwit garap tegal karo kanggo nandur jagung. Nah, pada musim ini itu musimnya dingin sekali. Ya, musim dingin sekali. Nah, itu waktunya para petani untuk menanam kedelai, kapas, dan juga waktunya untuk menandur jagung, menanam jagung, ya, seperti itu. Nah, rolas mongso iki mau sampean catet ing buku tulis. Mengko melbu ing soal ibu duwike mengko ono iki, ono tentang materi iki. Alhamdulillah, mugi-mugi ilmu sing kita pelajari dinten iki saged bermanfaat damel kita sedaya. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.